Yuk, yuk. Wah. Ya. Oh iya. Ya. Oh. Iya loh. Ya oh ya oh. Oh. Ya. Oh. Oh. Iya loh. Ya. Ya. Oh ya.
Yến Loan. Yuk. Us. Yến Loan.
ing yoto sang satriya tangga netapi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa lelata ing nyawa kadya pratarana wasa manung bangsa Yo meriah plus yang meriah banget. Apa tidak ada?
Wis rampung. Wis Des, wis lek diresiki kuwi. Wis buang. Lha iki ning ngarep. Kesogok. Iki nganggo kumis ngono nek nyanyi jane apik ya. Ora ketok apa mau. Ketok ya. Yo, yang mau nyawer. Yo. Ayo Met. Nah, ayo. Ayo Met. Ayo, Edi. Halo, ana mriki. Selak kiru-irunge. Alah. Wong biasane ra tau kok ngene kok ya Met yo. Awak dhewe kok irunge perih kok ngene. Ya bot-bote luru kahanan. Ora apa-apa Met. Salam semet ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunga ora sing nyauri ya. Sing genah, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini iki lho Met kompak Luar biasa. Muga-muga sing nyauri mlebu surga. Allah. Awak dhewe wis ping pindho ning kene. Ping pindho. Wingi jengkelitang wis silite wis kenang staples. Saiki Awak dhewe irunge disogok. lah ya ambekane Senin Kemis Bu. Ora apa-apa, alhamdulillah. Tekan Nggih. kene kegek bulan apa? Suci Suci. debu. Awak dhewe ngucapke minal aidin wal faizin. Faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Awak dhewe ora gur dhewe Met. Lah karo Ono sapa? Mbak Excel ditemuke. Iki. Oh iya. Aku nggo kacamata kok dadi ngono to, Des? Ora weruh. Ora. Iki kacamata 32 e. Lah iya. Ring tuku mau sore. Aja lulute cething ngene lak tuku piye jenenge? Apa? Mas, aku tuh anu Bu, tumbas Oh. cething sing lancip. Lah cedeng ngopo kuwi, Lah Mas? iki tutup gundul. Ayo Mbak Excel, naik sini. Ayo Riko. Jeh. Ayo Menyapa berikan Mas. tepuk tangan ayo, Cah. Luar Nah, biasa iya. niki. Nah, ayo. Ah, Ayo wis. Kok dhuwur ngono to, Sel? ayo. Aku esuk Pancen nih. kowe iki cebol kok. Ayo. Heeh, monggo, Mbak Iya, Esel. iya. Disapa riyen. Ayo wis sapa ono. Halo Besti. Halo afternoon. Ngono. Ayo. Nah. Nggih. Piye? Ayo, cekel sik, cekel sik. Disapa dulu. Ayo, disapa halo teman-teman. Ngono. Halo Besti. Iya. Yuk. Ono suarane. Hah? Baleni no sing seru. Ayo. Halo Besti. Iya. Ngono. Heeh. Hah? Coba kamu nyanyi yang pakai mic-nya itu di sini. Ayo nyanyi yo. Ibaratnya koyo pas rekaman kae, toh nyanyi ayo. Dibantu, ayo. Tak usaha menyuwunmu. Nah, aku ora nyandak, kowe parane aku wedok Ayo, ayo. Aku yo. Yuk. Manam cupan. Tak usah kepanuwunmu. Tak pasrah kantong hatiku. Nganti nemu dilelayu. Sing api-api ya sayang. Oh, hey, yo, Istimewa. hey, yo.
Hae, hae. Wih suara unta. Jarene Mbak Esa suarane. Kaya urung mirip urung. Mirip urung. Ah, kurang esek sih, Cik. Ake ulo. Malah ngomong mengi. Wis, Terima kasih Mbak Esa, luar biasa. Awak Ado-ado saka ndi, Des? Wono wis Endi kono kene turun ndi? gunung. Turun gunung. Awak dhewe ning kene iki yo, Mas. Oh, alhamdulillah. Iki ora Abdul. Lah napa? Nek liyane ra milu joget, Mas. Oh. Awak kuwi nyatung ki napa ta ya? Lah ya kowe Mbak ngencas apa kepiye? Oh iya nyotane Aku tak meneh. ada. Set. Kan nggon aku kosong. Heeh. Aku tak jaluk rono. Iya. Ya. Ayo, Yo. saiki kabeh ya. Heeh. Milu aku. Heeh. Alon-alon ae. Ayo. Yo. Yo. Mau ndak ngano malah. Tak sangka, tak sangka. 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 Usah, usah, usah. Yahoo, yahoo, yahoo. Ahoo, ahoo. Apa?
Apa Des? Yuh, ditokke kobrone. Wis, Jan. Pramila monggo monggo para rawuh sedaya sami ngudi ilmunipun agami al Islam dumugi mati yang kesah wajib nampai dawuhe zat kang maha suci tegese suci bunden kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane tolabul ilmi faridatun alal kulli muslimin wal muslimatin minal madinah dikulani kiti yang jawi pramila monggo monggo para rawuh sedaya sami ngudi ilmunipun agami al Islam dumugi pati tiyang gesang wajib nglampahi dawuhe zat kang maha suci tegese suci bunden kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane tolabul ilmi faridatun alal kulli muslimin wal muslimatin minal madinah dikulani kiti yang jawi. Lawan Des. Ini jaluk pengairan. Dalan gunung kok lunyu tenan mangko sore tak uru perawan gunung kok ayu tenan sore dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Yo. Des, kowe iki payu malah jasa foto iki.
Ya. Iki dadi jasa foto lek iki. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jokir, negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jokir negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir negarane goncang. Ampun nggih, niki gek wangtine grek doge anu dadi meh awak dhewe pulang met. Aisel, mau selesai keto? Nah kan perantuan dari saya 30.000 ya. Ayo, ayo Pak Excel, matur sembah nuwun dan kawan-kawan. Ya berikan tepuk tangan dulu kawan. Ayo, 30.000 lah loro iki. Ayo, wayahe dek pulang met. Modal 100 sing komplit ngene iki balike 200. Ayo, bariki awak dhewe pulang sik met to. Awak dhewe gak minum dadi to iki. Hah? Pak, tambahi 20.000. Jangan mas minum dadi barang iki, Met. Menak koncere lan dadi lho. Ya alah. Ibu-ibu ini cerewet ae. Orang rumangsane irunge sligas to. Ayo. Ya, wis monggo. Konser kon melu dadi.
Wis ilang perkosi. Jinet cerik wedo tompo
Bretan kembang kembanganing Pak Putih monatian tua piko yen tan wikoni rasa yak disepi derasa santun hikmat yaring sakumpulan gunyaknya nyuk ngelik sapi kidul kae apa manuk kelote wong panganane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ring agama ben uripe yang lantremu mulya yo yo
Yok yok yok. Wis, iki dauman hantu kabeh kok iki wis. Heeh, iki wis do ketuyupan. Asik. Iya. Lo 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 lo. Ngerasa senengna lalakui manis esemu banget rumah soati hayawa rembulane wengi lana lintang lintang kang maesi siraku semaku kang mancit sakjroning kalbu sun memuji marang Gusti panjangku aku kir tresna sejati duit gawe pasoryanku sayang katon tansah berbeda rasa aku bisa sesandingan andung katresnan andung kebahagiaan Iya. Tresno kang suci Ya ya ya. Siraku sumaku kang pancen sajroning kalbu sun memuji marang Gusti panjangku aku kir tresna sajati yo endae pasuryanmu sayang katon tansah rupeda rasa iso sesandingan andung katresnan andung kebahagiaan Tresno kang suci. Yuk. Ya panjangnya sampun katur Mas. Hah? Kira? Oh.
2, 1 tarik semuanya. Yuk. Korijo, turun gotu. Habiskan. Lore, lore, ola
bernyanyi memang sengaja untuk menghibur hati yang luka. Ayo, kondur. Selak esuk ayo. Setengah 2.
Ya. Iya mas ya. Ayo ayo. Aku citra peminda angkara kasarira kira ning letira sampe jurnane jalma dapat cipta ing karya oh iya Sarira kira minggu tira sampe jurnane jalma dapat cipta ing karya ya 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 iya yo Yuk, ya,
ya. Oh. Gitu. Oh. Oh. Os. Oh. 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 Mas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119
Yes, saking marapan kakung semua betul. Pengatan babaring seni jalan kerja terong tunggal. Ika bujil saking dusun kerjaan semua katon luar bakulan tubilang. Babilang genung lebek sobar kadang wit purwama dewasono. Kanakhiran kelebatan kulo sarwan seni jalan kerja terong tunggal. Iwan nomor samudra marsami. Yang wastono katon guntur bukitan sari kang sabi lagi matulun, matulun.